Masakno banget. Krusty Krab didol mergo bangkrut mergo kanek sing tuku. Hah? Panjene bajingan tenan kon Squid. Mari nyebar hoax nek Krediboy digawe teko daging kere. Mari ngono awakmu meneng-meneng nyimpen video mantap-mantap gak bagi-bagi link. Squidward blayu. Kon kok gak dukung aku? Ora tak bayar 6 sasi gak iso nyarkem kapok. Kon sing bolongi sabun nek jeding pom sih, ngaku kok. Ora ro aku, Bro. Ora tau nggawe sabun aku. Malah taune gawe balsem. Enak anget. Piye? Aku wis payungan tapi sik kudanan. Walah. Sopo iku? Pak dosen. Asisin skripsiku, Pak. Engko tak keiling. Raimu lo. Sek irung karo opelmu kok padha gedene sih. Cuk, rame ae. Lo, ngegas. Wah, ra ngurus. Ingin blung masuk surga, ketik rek spasi barokah, kirim ke Wahid. Ayo SMS rek cek mlebu surga. Raimu lo. Le, diceluki ora semar kupinge budek. Kapok nyemplung. Picek. Le, tangi le, turumu miring. Monyet Pak Guru. Sepurane Pak mambengi melekan pusreng sampe kon kuero dadi ngantuk. Salahku apa lho? Jare pacarku aku keras kepala. Mosok sih? Tak cobae lah. Bismillah. Aduh, atus tenan tibakno. Sing nonton video iki jomblo pokoknya jomblo. Ya Gusti, cobaan apa maneh iki? Wetengku koyo kendang koplo nyawangi abang-abang renang iki. Aku tanpamu ngesengku angel. Sopo lho sing kuat nolak rezeki koyo ngene iki? Kepengin tak pangan tapi wedi kelengker digepuk sapu mbek mak. Wis gawane aku. Alah. Wahing terus. Wis es terus. Male pilek ah. Dikanani ora manut acene kucing nakal. Jihan, tak kei hadiah Jihan. Apa iki? Gak enak, api-api. Iki opo sih? Ndasku balik gak enak iku lho. Cok, kon goblok ah. Kon iku lho lapo ngambu sikilku. Wong aku mari midak teleh orang WC kok. Raime lho, ya teli raine. Agus mari teko pawon, meneng-meneng mangan iwak. Lah, kaget kon. Ono becing, Batman kucing. Ora jelas apa enek-enek kono lapo lak ngono. Oh, ini wadem guys. Jihan nek mlebu lewat lawang. Malah lewat jendela. Aku gagal paham ambek tingkahe kucing.